nangis sajroning atiku bareng sok yo niken sak lali karo welinge wong ayu cepet para penonton nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di sini. Wah. Luar biasa iki. Iki ora angger wong ewo lho sing iso ditekani Niken Salindri ngene iki. Jan bejane Pak Marwan tenan iki luar biasa, Nduk, Nduk. Alhamdulillah. Bengi iki kok cantik banget. Heeh. Masa? Nadyan ngangge bayak rombongan karo kancane iki padha. Ning parandene sampean ketok mencorong dhewe. Mila ta, Pak? Heeh. Enek apa? Tunggoni sapa to jane? Ditunggoni sapa? Boten. Ya kan ingin tampil apa ya? Tampil beda. Untuk Bu Kesi dan juga Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, yang dulu kan rodok nggak bisa macak gitu toh Pak saya. Kalau sekarang kan sudah pinter macak gitu toh Pak. Pinter. Cium Pak. Cium. Lah rumangsamu apa aku moh? Aku kangen iki tenan iki kangen. Luar biasa ngene Ayu. Wong ya iki anakku wedok. Ora enek dosane, ora enek harame, ya toh? Nggih, leres. Sampeyan nganggep bapak karo aku lak tenanan toh? Nggih, Pak. Ya iya cium lek. Boten dosa nggih. Boten dosa kan niki kados anak kalih bapak. Nggih toh? Kaya Bu Kesi kan ya ndak mungkin nek ate cemburu kan ya ndak mungkin toh Pak Yo. Ning ya aja kerep-kerep ngono, suwi-suwi lato-lato ku atos dhewe. Iya, nggih alhamdulillah saged sowan teng daleme Bapak. Nggih, Bapak Marwan. Bapak Marwan sekeluarga niki acarane pernikahan. Pernikahan. Namanya? Wah, sik tak maca sik ora apal. Wah. Sing nikah ya ki Mbak Fenanda melawan Mas Pratama. Melawan? Bakal engko bengi. Melawan. Ibar iki titenono lek penonton wis sepi engko tinju mantene engko. Mila to, Pak? Lha napa? Lha teng napa kok tinju? Mbuh takono dhewe kae nek mantene ngono kaya ngono. Mbak Fernanda kalian Mas melawan Mas Pratama. Mas Pratama semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Tansah pinaringan momongan ingkang sae barokah berkah selawase. Amin ya rabbal alamin. Penonton sakmono mbiyane iki kabeh ngenteni kowe. Alhamdulillah. Nika kabeh fan berat Niken Salindri. Nggih napa mboten, Pak? Jenengan seneng kali Niken Salindri nggih? Nah, mula sing nonton nganti pirang-pirang, sing nonton pirang-pirang, sing nanggap arang-arang. Ayo. Alhamdulillah ning mboten napa-napa ngeten iki nggih didongakne sedanten. Mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ralokaning malah kebak. Saged to nanggap wayang Bapak Yoyo kalian Niken Salindri dhewe-dhewe lah yo. Amin, amin. Saged munggah kaji. Amin. Diamini Pak Bu. Didongakne kok meneng ae. Aja galak-galak. Krungu suaramu banter asam lambungku kumat malian ora. Alon-alon ae. Nggih, alhamdulillah niku mau kan udan to nggih, Pak? Udan deres ket jam 12 siang kirose wau. Kirose warga-warga wae ket jam 12 siang ngantos dalu niki wau to. Alhamdulillah niki wau pun terang alhamdulillah. Mau ngene lho. Dadi aku teko magrib udan. Terus tak dungani to, ngono to. Alhamdulillah jam 7 iki terang mendunge iki ngulon kabeh, ngono to. Ngulon rono. Ngulon kabeh. Lah jam 8 balik ngetan nggo kancane. Yes neh lho. Lah tapi niki mau jenengan ndonga malih teng napa teng mburi-mburi napa?
Pondokan. Mingkeng mau lho. Transit. Sing awar kleteng niku. Oh iya. Dan niku kan langsung terang to, Pak. Terang. Masyaallah jenenge tak akoni hebat saestu. Dalang ngropel penerang udan. Oh iya, manggep dukun aku mesti ya. Ora apa-apa. Mergo yen nganti piyai kagungan kersa yang nganti udan, sing nanggap ya mesakne, sing ditangkap ya mesake, penontone bakule mesake kabeh. Nggih. Leres. Pun Saiki nggih kangen-kangenan ini momen yang istimewa, ya toh. Mumpung ketemu karo ibumu toh, Bu Kesi toh. Nggih. Jajal. Bu Kesi ya pernah viral di era tahun 45, ya toh. Tahun 90-an, toh. Ning saiki sing nyusul sampean viral di era 2020 dan sampai sekian. Ora apa-apa toh berdua karo Bu Kesi. Idaman. Iya. Bu Kesi mumpung petuk karo anakmu wedok iki, Ayo Bu, sing Pak Ambung ben ra pakyok terus. Ayo, Nah, aku tak madhep rono lek ngene iki malah aku wisin dhewe to. Aku yo ngadeg to, Pak. Yo iya ngadeg. Dadi yo sindane yo mbak nun sewu jenengan wis rada sepuh tetep ngadeg. Wong ngedekne aku ae pinter mosok ora ngadeg. Jane aku sungkan lho, Pak. Mbok karo anakku sing ayu-ayu tengah iki Winong Birgita yo. Ora. Ayuke kanggene wong umum. Yen kanggone Cahya kun tadi yang spesial ayu dhewe tetep Sukesi Rahayu kuwi tenan. Gombal ora percaya. Yo. Aku ki omong lahir batin. Nek Nduk niken, aku ki yo hidupku sudah tergantung kepada Bu Kesi. Dadi ngopo lek ora nek Bu Kesi? Aku wis bingung. Aku rekake to Bu Kesi iki lak ning kampus. Aku tak gawono dhuwit, Bu. Gawane dhuwit pirang-pirang, aku tak ning mall. Tekan mall ya bingung. Akhirnya ya mulih ora tuku apa-apa. Dalang ning endi ae tanpa Bu Kesi, wayang aku akan hambar tidak ada rasanya. Lho ngono kuwi. Yo. Percaya ora, Pak? Percados malah kula. Ayo, aja percaya wong aku dhewe ora percaya. Kapan nggih kula ngoten niku nggih, Pak? Ora sah kesusu, rasa kesusu. Nggih mboten maksudnya dihormati ngoten niku lho terus wong wedoke niku disayang sepenuh hati setulus-tulusnya niku Pak. Kapan kula, Pak? Ya ndang kok, Nduk, ndang. Aja ngono kuwi omonganmu mari bingung wong pirang-pirang. Nyatane mbuh kancamu, mbuh teman akrab, mbuh teman sing piye malam hari ini ya kuwi Mas Dalang Akbar saking Nganjuk ya rawuh neng wayangan iki. Ya luar biasa lah. Piye, aku mbiyen nyusul Bu Kesi ngono kuwi. Ayo. Besok lek bar iki lak nikah lek tanggapan ning Magetan to, Akbar mulih ning Nganjuk to. Lek aku ora ngono. Bar wayangan aku nusul Bu Kesi nyindeni Pak Ano. Sesuk-esuk langsung ning hotel aku. Oh ngoten nggih, Pak. Nginep istirahat sik ngono lho. Kalih Bu Kesi. Ya ora dhewe-dhewe ngawut ya ora. Enggak boleh. Ayo enggak boleh seperti itu. Bu Kesi iki piye anake iki? Nduk niken. Dalem, Bu. Anakku sing ayu dhewe sing tak tresnani bocah kok setinik-tinik kaya ngene. Ya Allah. Nduk, ngene ya, Nduk. Bu Kesi kuwi wis pengalaman suwi rabi karo dalang. Nggih. Dadi bojone dalang kuwi ora sembarangan atine ya. Kudu duweni ati sing jembar, kuat, sabar, bakoh. Sebab apa? Dalang kuwi ngerti dhewe ta? Depane sinden ayu-ayu, penanggape penggemare juga orang cantik-cantik. Justru kadang-kadang emak-emak ning desa kuwi nekat-nekat. Awakmu ngerti ra? Pacarmu Mas Akbar, penggemare teng TikTok beh teng telecek. Emak-emak kuwi yo lek ngerti Akbar mesti diambungi ning dalan. Lek ora percaya pacarmu kono ning tengah dikruyuk karo emak-emak. Ajur genah ajur ya. Semono uga Pak Cahya ya kaya ngono Nduk. Ning awake dhewe aja kuwatir. Nggih. Awake dhewe yen pancen seneng karo bojo sing profesine dalang. Janji karo Bu Kesi. Siap menerima segala kekurangan, siap dadi ati sing ombo jembar. Ya? Siap. Tenan lho ya. Mumpung Mas Akbar sampean ditegur, dinasehati, diseneni, dilolokke ngene. Mental kudu kuat. Nggih, siap. Kita itu punya cinta. Jadi yang namanya cinta itu tidak hanya sekedar kita minta yang dari seorang yang kita cintai, tapi kita harus memberikan yang lebih kepada orang yang kita cintai, termasuk manten berdua. Jadi Mas Manten sama Mbak Manten paling kula nggih, soalnya kula pengalaman niku 15 tahun rabi kalih Pak Dalang. Jadi kula menika menawi Pak Cahya menika dadi geni, kula sing dadi banyune. Dadi yen dheweke arep nesu muruk ngoten nika, kula siram banyu.
sampean elus-elus bathuke, sampean sayang, sampean pijeti wis lek ra langsung mapan. Tenan. Ngono ya Ken ya. Oh nggih. Nggih siap Bu. Ning sok lho kan, sok masa depanmu masih jauh. Nggih, mboten keseso Pak. Nggih. Masih ada pilihan banyak. Iya bener. Anyel ning omongane iki. Pilihan banyak nggih. Matur nuwun nggih. Lah saiki iki lak apa panjuwunmu lak iki ana lagu sing lagi viral. Iya. Ya pengen kok tembangne bareng karo Bu Kesi. Ibu, Nadyanto iki mau ora latihan ning dicoba. Syukur yen iso kompak, ewadene enek cewete enek kurange ya nyuwun pangapura. Nggih. Heeh. Ya kuwi lagu apa Ken? Lamunan. Karya Wahyu. Mas Wahyu. Tum. Ayo. Mas Wahyu coba kaya apa. Ning ya alon-alon iki ditata dhisik. Ayo apa pamane ana kurange ngapunten. Lagi belajar wau pas nang pondokan lho niki. Heeh. Spesial untuk warga masyarakat di Kedung Panji, Lembean. Nah ya, ayo coba Lamunan. Ayo Mas Gapo. Sinden-sinden ini luar biasa. Tepuk tangan untuk pengrawit Madangkara. Spontan jadi mergo nuruti panjaluke genduk niken. Alhamdulillah. Tas. Semangat ya Nduk ya. Semangat Bu. Semoga nanti penjenengan karo Mas Akbar semakin kuncoro. Amin. Bapak Yoyo karo Bu Kesi semakin sakinah mawadah warohmah yo. Amin. Mantene yo sakinah mawadah warohmah. Amin. Melengku siji, ojo pernah tukaran. Nggih. Buatlah cinta itu yang indah. Rungokno. Bar dilungokne le ya. Iki mahasiswaku mbiyen. Muridmu ya Bu Kesi ya. Murid awake dhewe. Heeh. Nakal sampe niken mbok larani tak jewer kuping. Sodet Krungu kabar niken mbok nakali. Oh, titenono ya. Bu Kesi Lah, ngelek. cincing ning anjuk. Ngomong kok sing nakal niken. Lah kuwi. Aku wis ya, Pak. Pun nduk Pulang niken. kapan nggih, Pak? Lenggasik sementara nggih pemanasan ya. Heeh. Iki aku tak ngaturi bintang lagi ya kuwi Cak Percil CS. Slendro Mas. Nah. Ayo coba kaya apa? Serampatke Cak Percil CS. Monggo pinarak wonten pepanggungan. Ketos.
Oh. Kaya kimochi nek. Awakmu kudune bersyukur seneng lho, Kang. Bersyukur piye kok? Apa-apa nek ditambahi kudune matur nuwun iki kok malah nesu iki lho. Ditambahi lah dalane halus tambahi rada dawa lah dalane bletok kok mburi ya bosok kuwi kok Mas. Wong nyambut gawe iki sosok penak, sosok rekoso. Alhamdulillah musim udan ngene Pak Marwan kersa wayangan. Alhamdulillah. Jenengan alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula nggih wau dugi ngira jane alhamdulillah basan roh lunyune dalan lele. Piye? Mburi iki lho aku nguyuh lah kok telek lencung tok. Sopo iki aku sing tapi mboten napa-napa. Matur mbah nuwun kalian Bapak Marwan. Pak sapa? Pak sapa ngomong? Apal ora? Pak sapa? Pak Marwan. Pak Marwan. Asli mriki nggih Pak Marwan nggih. Asli. Kalian Ibu sapa Pak? Tuti. Ibu Tuti Ernawati. Ernawati luar biasa matur mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Matur nuwun. Bakul tempe kaya ngene lho. Aja sak bakul tempe Mas. Tapi kesuksesane. Lah kok iso? Kesuksesane tempe tekan Malaysia. Lah iya tempene Bu Tuti lho kaya apa sampe iso nangkap percil karo niken. Apa kok sembrono tak. Lek omong aja ngono. Lah pripun? Tempe sing digawe Pak Marwan karo Bu Tuti aja kok tempene Bu Tuti teko Malaysia lho. Lah piye to, Bos? Ora nggih ngoten to nggih sami mawon to tempene Pak Marwan utawa tempene Bu Tuti lagi ngoten to. Lha kowe ngomong gur tempene Bu Tuti kok ngono. Lah nggih pokoke tempene tiang kalih ngoten nggih mawon. Ngono adil. Hajatane sunatan nggih. Lho sunat yatukmu. Aku tas tangi dadi rada ngebleng. Hajatane mantenan. Mantu nggih. Mantu menika nggih menika sapa jenenge lali aku. Aku ngene iki lho
urung dikek mangan mesti luwe ngene mesti lalian aku wis. Mula lek teko rada awal, iso mangan bareng-bareng karo kanca-kanca moko hidangane luar biasa Pak Marwan. Jenengan dar napa, Bang? Mau aku tongseng lho. Lho kok komplit nggonmu? Lah awakmu apa? Gedang karo kacang tok nih mangke. Yo kan Nang sing endi? gawe iki ngerti ngono lho. Teng wingking. Tapi wau pun matur Pak Marwan sekeluarga. Mas Percil mangke lak pun matur minggah kapurih teng dalem ngoten ature wau. Terus ngapa ngono? Nggih, prayong njiko pelunasan. Jenengan niku. Senenganmu kok yo ngrembug tekan ngono kuwi. Tapi wis lunas aku wis lunas. Sawulan kepungkur iki rene garek hawa tok iki. Kok rumangsa. Tapi kan syukur matur nuwun. Didongakne mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Lagi ngoten ta Mak Cange? Dawuh leres. Kula nggih ngoten semanten ugi matur nuwun luar biasa muga-muga ndang diparingi momongan. Amin. Mas Pedro. Kok Pedro? Mas Tegar. Mas Tegar. Mas Tegar kalian Mbak sapa? Mbak Nanda. Iya. Mas Tegar Eskom, Mbak Nanda SM. Iya. Apa wi? Mbok. Awakmu senengane kudune yo done masyarakat. Lah iya Eskom. Eskom karo karo si sarjana tekokne Pak Dalang lho sarjana. Sarjana komunikasi. Komunikasi sing jaler. Lah sing wedok menika SM Apa? manajemen. Top. Ah, komunikasi karo manajemen dadi sitok. Iki kok sing wedok mesti wirid ketoke. Dadi mbedina diitung duwike. Sebab manajemen. Sarjana manajemen kuwi titele. Lah jenengan wau dawuh matur napa wau lak Mak Cange wau napa? Sing pundi? Manten wau napa jenengan wau sampun napa sing sonten wau lho. Bedane bojo karo jodoh. Lah niku lho jenengan sampun. Aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh men awet. Bener, bener. Ning tambah ana apa ngono? Nggih, kowe apa kowe? Loh, nek aku kuwi ngandan-ngandani manten utawa ular-ular manten kuwi atuta barang sing ning pawon. Kok iso? Lho barang dapur piranti dapur perabot kuwi kena nggo conto tulodo manten. Lambemu ngomong sing genah lho, kowe 750 lho, kowe aja ngono niku lho karo. Senenganmu kok mbayar. Enggak, tapi pira? Lho, piye? Piranti dapur kuwi kena nggo tuladan Monggo manten. Mas, monggo Mas. Sangkem. Nggih. Amit sewu Pak Cahyo. Iya, Tem. Monggo. Tulodo manten. Contone barang sing ning dapur siji gelas. Gelas. Gelas kuwi nggo tulodo manten. Gelas. Gelas kuwi cara wong Jawa wis ngarani gelas nek tugel ora kena dilas. Paribasan cinta kalau sudah terpatahkan, kalau cinta sudah patah tidak bisa dilas lagi. Kalaupun bisa disambung, bisa dilas, kuwi bakale ora balik kaya samulane. Berarti wong lek wis putus cinta utawa patah hati, kalau disambung lagi tidak akan bisa kembali seperti awal mulanya. Mosok. Loh, tenan. Contone aku dhewe. Karo sapa? Iki. Lambe. Iki sing ndi? Nek kalau sing nomor kalih niku. Lambemu rupa kok sapi teng anu sinden. Rumangsaku. Gelas. Mari ngono apa neh? Loh, ana neh sotil. Sotil. Dalam berumah tangga itu kita pasti cari rezeki atau mencari nafkah. Jadi sotil. Kerep sedekah aja nganti metil. Oh, cetitil utawa medit. Utawa cetitil. Terus sotil. Jadi awak dhewe ku yo open yo close. Jadi yo in yo out. Open ada pemasukan, ada pengeluaran. Wis jane pegawai Indomaret apa piye to iso open close bareng. Awakmu kita kandhani sing rada intelek sithik. Ya le. Terus apa? Ana meneh wajan. Wani ing janji. Nek esuk mau wis ijab kabul, wis janji sehidup semati, janji suci sing diucapno ning ijab kabul. Wani ing janji kudune tanggung jawab ke depannya membangun rumah tangga yang lebih bahagia dan lebih baik untuk mencapai keluarga yang sejahtera. Wani ing janji kuwi wajan. Ya, suwun le, suwun. Ora mudeng nek awakmu. Lah rohno aku ki, wong aku lak manten iki gampang lho, Bos. Pripun? Nak kula niku gelem anyare ya gelem lawase. Nah, tegese piye kuwi? Ketoke iki kok wong wedok iki contone wong wedok. Wong lanang tak omongi, manten lanang tak omongi, sampean gelem anyare ya gelem lawase. Sebab wong wedok iki lak suwi-suwi padha karo kathok kolor. Wong wedok kok padha kathok kolor. Rabi kesuwen akhire duwe anak. Ora mungkin wong wedok kok kenceng terus. Kowe duwe anak siji lho wetenge wis glamber. Oh iya. Iya ora? Heeh bener. Duwe anak loro kuwi awake wis rada nuwun sewu kisut. Kuwi wong wedok dadi wong lanang kudune gelem anyare ya gelem lawase. Kados kula ngeten iki
Ngopeni wong wedok carane piye? Carane gampil, Bapak-bapak. Carane ngopeni wong wedok sing penting bendina mbok kipasi karo dhuwit abang-abang atine ayem. Nak kuwi dudu bojomu tok. Sapa? Sinden iki yo ngene kabeh. Ya ora sing genah wis sing kudu ngungu ngono lho, lho. Titenane sing kudu. Titenane ngono kuwi contone kados kula ngeten iki. Carane piye ngopeni wong wedok kados jenengan nuwun sewu jenengan dalang. Nggih. Mbak Yu Sinden. Siap. Gedene nuwun sewu umpamane gedene 100 yuta, 150 jenengan paringne tiyang setri pinten, Bos? Loh, sedaya. Lah iki lho wong lanang bosok sing kaya ngene iki lho. Lanang bosok tanggung Kalau jawab. bojoe kudu jujur, apa anane gaji pira sak yuta, 2 yuta ya dipasrahke bojo. Leres blak kota. Mergo wong wedoke daringan, iya to. Sing ngopeni sak leker gendonge rumah tangga wong wedok dadi wong lanang kudu tanggung jawab entuk kaya ya diwenehke kabeh. Ngopeni ya akeh kaya ngono kok iso. Ngeten. Niku lak prinsip kula sandes niku. Piye? Umpamane gedene dikai karo Pak Marwan 50 yuta. Tak kene bojoku cukup 5 juta. 500. 500.000. 500.000, Bos. Kejem kowe. Ora apa-apa, larang ngono wong lanang ora duwe dana kenakalan. Dana kenakalan piye to? Contone nuwun sewu ape dolan-dolan apa mungkin wong lanang njaluk wong wedok? Loh, tuku rokok njaluk. Ah, ya kere kowe berarti. Wong lanang kudune ning ngarep le, kepala rumah tangga ki wong lanang. Paribasan wong wedok njaluk apa-apa, semayani sik. Lho. Iya no. Semayane piye? Lho semayani umpamane Senin kok njaluk kalung, semoyo sik. Aja nggae kalung saiki. Ya ora? Engko lak nggae kalung saiki mesakne tangga-tangga lurung enek tuku kalung. Ngono wis meneng. Berarti sesuke. Sesuke Selasa agek digawa ning toko emas. Nah, langsung tuku. Didudoi tok. Contoh wong lanang. Maksude kok mbok dudoi tok kuwi? Ya didudoi sesuk sing iki lho. Dik sing apik, aja sing iki, lak sing rada gedhe iki disawang ya kepenak. Sok-sok kuwi ada barang baru lagi besoknya. Selasa dadi tilik sik. Tilik sik. Wis dititeni ya. Nggih. Berarti sesuke neh. Rebo. Jak mangan bakso. Engko lek wis wareg ngantuk jak mulih. Hubungane karo perhiasan ya. Engko enek hubungane. Berarti mangan bakso sik ben seneng atine. Seneng atine engko lek wis ngantuk gawa mulih sesuk neh. Kemis malam Jumat. Moro. Sore moro ning kono dek malam Jumat wayahe. Wis genah kowe ora usah mbok tukokne turu njaba kaya aku ndek ingi. Aku ndek iki turu njaba, Bos. Awakmu kuwi semoyo-semoyo. Tapi saestu kula ngeten iki minggah ngeten iki luar biasa. Penonton wayang mriki luar biasa. Ndelok sakmono kae. Sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang gumun aku. Aku agak iki lho, nuwun sewu Pak Marwan kala wingi teng griya niku wah luar biasa. Rawuh dalem jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan istimewa. Piye Pak Marwan? Lah iya kok iso. Ketoke le rembukan kok nganti kaya keluarga dhewe suwi. Dados ngeten lho. Pak jebul Pak bapake Pak Marwan kalih bapak kula. Dulur. Kuwi dulur tiang tebih jebule. Lah kok mbok omong kene-kene iku lho nak wong adot. Urung mari barang mbok anu ae mbok potong Pak Marwan. Saking ibu menika. Nah, iki. Nggih, terus gandenge. Nggih, ibuke Pak Marwan kalih ibu kula menika famili tiang tebih. Nggih. Lah iki hubungane alure neng ndi? Dihubung-hubungne iki sesuk ben ditangkap neh. Hubungane Nabi Adam wis genah. Sebab percil kalor ngidul ngetutne Gus Miftah, Gus Adim, Idam. Gus Idam. Idam kok Adim. Kok sembuh golek balik. Kleru lapiku. Niku kula niku beteke napa, Bos? Sakniki mboten mungkin kok percil kok mangku sinden pun mboten wonten. Mumpun niki. Masyaallah. Alhamdulillah. Tegese sampun tobat. Seneni bojoku ndek iki. Dadi ya wis ora teh mangku. Walah wedi bojo to awakmu iki. Tapi lak kula ningali sinden ngeten-ngeten iki, kula remen saestu. Remene piye? Napa malih kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kok mimil ya. Wolu. Niki benten-benten. Sinden kok kuat. Gawane mesti beda-beda. Kados niki, nduke niki. Umi Hafifah. Ah, kersane ngertos kula. Nggih. Mbak Nduk sinten? Dik Umi Hafifah. Dik Umi, nun saya Umi Dik. Betul napa nggih? Betul napa bebas. Ditakletis tunggal. Saestu bebas saestu. Bebas. Awakmu iso maca sinden wong wedok iso ya. Kahanan iso. Nduk Umi nggih. Nggih. Pidalem sang pundi, Nduk? Kula saking Pulung. Pulung alah mriki, Pulung anu napa niku Medion. Ulung kok Medion. Pundi? Idul.
Ngidul. Nggih. Lah nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih. Maksudnya liwate Madiun terus Ponorogo ngono lho, Nduk. Nggih. Pulung Ponorogo. Nuwun sewu, Nduk. Menika daharan remenan apa? Kula remene sate. Lah, sehat Pak. sewu Mak Cangi. Piye? Wong wedok kok senengane sate. Nuwun sewu sate ayam napa kambing? Sate ayam, sate kambing purun. Seneng kabeh apik Pak. Oh, gragas. Lho. Seneng kabeh. Senengi ya sitok-tok ora usah oke-oke. Niki daringane bocor Nduk Umi niki. Ora kena di Boten kenging senengane kacang kukulen. Kakean pacar wong kaya ngono iki. Hati-hati. Kaya pas men. alah ancen iya. Banyuwangi, Pak, Banyuwangi. Banyuwangi terkenal alas Purwa. Purwa tegese wiwitan. Dadi nyawang bathuke wong wedok wis ketara. Nerawang tok ketara, daringan bocor. Nomor loro. Nak ngono sing nomor loro iki. Barengan Cekam iki. namanya siapa, Dek? Kula Winong. Alus to, Pak. Heeh, kok wong wedok kok guyu ae, Bos. Kuwi mesti stres. Sebab apa? Kowe kleru. Kenapa? Senyum itu adalah ibadah. Lah kesuwen akhirnya pedot celukne Pak Purnomo lah kaya ngene iki. Lah tak dung-dung hasil lole ngono kae. Kaya ngene iki. Niki pun boten usah tangleti, daringan pedot Mbak Winong iki yo gak kena yo. Boros ya aku ya. Lah Bocor. sing iki lho apik, Pak. Nah, iki lho. Lencir Namanya ngene iki siapa, kawannya. Dek? Kula Birgita. Tegas wonge. Bocah wedok lak suarane bianter. Ya. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene iki wis tenan. Tas teko sing lanang. Ayo, yamene tas teko. Nek kaya ngene. Tapi tegas ngono. Daringan bocor, wong lanang gampang stroke rabi kaya ngene iki. Dadi ora kena. Ndak kena. Lagi nggo. Aduh. Sing kono. Ya. Nah, sing kono sik pojokan sik. Namanya siapa? Nggih, Diajeng Chandra Mulia. Halus. Halus iki. Alus namane komplit Diajeng Chandra Mulia. Remenan dahar napa hobi? Hobi Nggih. menyanyi. Aduh. Senengane sing-song. Lintune sing-song. Aduh. Pemandu karaoke. Kowe kaya cah TK menyanyi. Menyanyi. Senengane menyanyi. Aduh. Masa mbok arani pemandu karaoke berarti mau arani LC no. Ora, duduk kuwi. Maksudnya lah senengane nyanyi iki sing lanang teko ya dinyanyekne. Iya. Ora duwe dhuwit ya dinyanyekne. Akhire gendeng le. Wis ora iso iki pedhot iki. Oh, Bocor. mergo- Ora cocok ya iki. Boten cocok. Kok apa-apa gak. Nomor kalih menika daharan remenan apa, Bu? Nggih. Iya. Wis genah lah. Komplite. Kompliti. Kula senengane sego pecel, Cak Pecel. Sego pecel pedes apa mboten? Sumer-sumer. Wah, iki. Piye? Wong Sumer-sumer kuwi wedok rada rada pedes. senengane sego pecel sumer. Iya. Mesti sing lanang kalah karo sing wedok iki wis pasti. Lah kok iso lho. Contohi kaya Apa iya? Napa nggih, Bu? Wong kowe ora usah tekoki, wis teko aku ae cukup. Wong lak kaya ngene iki. Wong wedok kok senengane pecel sumer. Kuwi mesti ngono kuwi. Sing lanang- Antara dua pilihan. Sing lanang mesti kalah karo sing wedok lah disentak. Amen endi? Enggak, buke, boleh. Sok-sok. Ngono kuwi. Aku karo Cak Percil iki padha. Wis duwe paguyuban jenenge Isti. Napa niku? Napa niku? Ikatan suami takut istri. Lah, iya. Bener. Padha karo aku. Garwane Pak Yoyo to? Mboten bocor niki mboten bocor. Oh iya, kudu kok lem. Omongno bocor to? Bocor apa lah bocor lah dijak neh aku engko. Selanjutnya. Selanjutnya pokoknya Nah, sedanten pokoknya. oke. Namanya siapa, Bu? Selanjutnya, Nggih. monggo Mbak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki lho. Religius. Yo ngene iki lho, dekengan pusat iki kaya ngene. Religius. Iya. Agamane kecekel, imane mesti kandel. Dekengan pusat iki kaya ngene iki. Dijawab dulu. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Iya. Selamat malam juga. Ketata lho Pak. Namanya siapa? Iya, nama saya bukan ibu tapi Nona. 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 Enggak pakai itu, Nona. Nona Kunir. Bibirnya gini. Nona. Nona. Iya, bagus. Nona Iya. Kunir. Heeh, Iya. Nona kuwi wong wedok sing isih enom urung di bojo. Lah, Nona Iya. namanya Nona siapa? Saya Nyonya Cuci Retnowati. Suci Retnowati. Kok ora cetha to, Pak? Ora apa-apa, wis to, diterusne wong cah stres. Saya karena menjelang malam seperti ini. Bener. Nyonya ya? Iya. Iya. Hobinya apa Nyonya? Saya hobinya tuh renang. Oh, Oh. Renang. gaya Iya. apa? Gaya apa? Saya suka gaya yang mekangkang itu loh. Oh, gaya kata. Gaya kata.
Iya, terus yang apa itu gini-gini itu loh. Ya, gaya gini iya, toh. sama melumah-melumah itu. Ya, melumah. Terus kakinya jegal-jegal. Ya, wis toh, wis ora sambok tekoki le wis gendeng tenan lagi. Sebelah ya. Ora masuk ya. Ya mboten masuk. Lah niki lho, niki dulur kula lah niki. Ha, Madiun iki sing jaga ya iki. Nggih. Suwun, Mbak. Ha, ya ngono ditoto sing tenanan. Genah digenane. Dumi sing rata nggih, Mbak. Didom sing tenanan. Nggih. Ya iki. Iki kanjenge lho iki. Nggih, leres menika. Kanjeng Sunan Kalimantan ayo. Kok Kalimantan? Nuwun, mbok pinara, monggo pinara riyen. Sik kersane di anu, ditata riyen. Sebab remen kalian seniman menika. Dereng Kong, sing ngajeng nggih dereng ketinggalan. Dadi bentek. Dereng niku sing ngajeng nggih. Lah nggih, leres wis. Ya iki padha blangkonane karo aku. Mbah, ya Allah wis ora. Nggih. Nggih lah nggih. Ayo. Nggih, Mbak. Nggih. Nuwun, Mbah. Koyok nyambung. Ha iya. Iki jane konsepe piye lho, Kang? Ya to, Kang. Lontron koyo ngene. Tapi mboten napa-napa. Kula tak ngambil duke sing mriko. Lah nika pun mboten sate sing pojok. Ora sate tekoki. Lah nyapa? Wis ora duwe hobi ketoke wisan. Niki bocor kabeh iki. Nduk niken, sini Nduk. Kale karo niken mawon. Monggo. Kene Nduk, kene. Sama Om sini. Nggih. Om. Awakmu ki nak nyeluk Om. Om cakep. Tekono niken ora percaya. Om cakep apa paling omplung. Kok masaku Om cakep. Kene Dek, kene. Mangga. Ini. Aduh, ya ampun, wis suwi Nduk. Teko jam piro ke, Mang? Ini tadi aku datangnya jam 6. 6. Lah kok meruput? Iya, tadi aku pagi udah di sini. Oh gitu, ya. acara di sini. Kalau umpama tak ken nembang ngeten anu nggih. Boleh, bebas. Kersane duet kalih Batang setunggal iki lho. Batang. Batang piye? Iki lho wonten pamundutan iki lho mboten sekeca mangke. Saking Pak Marwan menika nyuwun gubuk asmara, lintang asmara kangen bojo untuk Pak Manto dan Pak Bapak murid ingkang wonten anu aduh. Oh, bener kan? Keringete sak bronto-bronto. Ya sing ngopen ngono. Ya karo Mbah Kong ya ngono ku ya. Ditutuli. Kan ngen moto kan. Ya niki. Nak kurang resik culeken matane. Wong edan lah kok irung disogrok. Aku irungku rada gedhi disogrok ini kan lho Oh iya. Niken iki peduli. Ora, kae mergo tangen ini lho kae. Aduh, Jan. Nikan iki mesti ngono kuwi lho. Aku ndek iki turu lah kok dipliek-pliek ning ngene to, Bos. Ya krek to. Ngono kuwi males. Larep tak kei kuwi lho sunduk-sunduk sing kaya barongan kae lho. Le, mbok padakne aku barongan Kedirian. Terus mari ngono dikei sunduk ngene terus mentul-mentul ngono. Nembang, Nduk. Nih, nembang tak dudahi kowe nembang karo anu Om. Dadi ngene lho kan, bola apa payuh. Ngene iki sapa sing ra pengen koyo ngene. Lah kowe tangane ke rumangsaku. Tapi ora apa-apa wong niki sami kalih adik kula piyambak. Ya ning kudu kelingan lho, garwane Cak Percil ya monitor nang streaming wis WA aku. Anu kok Bos, wifi ku mati ya. Wifi ku mati. Tetring. mau lagi bar tuku paketan kok. Nembang to. Apa? Lagu menika apa? Lintang Asmara, Lintang Asmara. Lah aku lho pipi aku ndak paham aku. Lah coba. Wong bagus. Apa sayang? Stres. Meneng sik ben nembang sik. Lah diceluk lho, Mas. Wong bagus lho. Oh alah. Ya coba. Wong bagus tresna mungkin Maria tombo susah jroning batinku. Lah, iki lho Bos karepku. Jos to? Nggih, suwantene sae niki. Jasa anu kowe dem karo kowe, aja karo aku. Karo aku. Ya ora apa-apa. Iki garingan sik to? Nggih, garingan sik, riyen. dicek sik. Jaringan kersane. Kowe anu karo Mas Alem ya. Ah iya. Enggak apa-apa ta, Nduk. Hah. Engko lek ketoke munek-munek ngutahno ning kene Iya, pisan iya. ya. Kowe nak tak cewokot biatukmu lho kaya munek-munek. Aku iki ganteng-gantenge sak donya. Coba. Coba kowe. Tam. Adanya di Pasna ya. Wong. Ya. Iki sing biasane melok-melok suaraku kuwi to. Heeh. Sing tau dadi nira-nira Niken Salindri iki ta. Ngomong. Ngomong oleh. Suara Niken Salindri keplinti. Wes sesek rasan. Ya kan ya? Masalah. Wah, sing gawe apa jenenge jarene suaraku mirip Heeh. Arya Galih wi. Ya. Ngomong oleh. Pak, MMA wis ndek bengi yo, Pak. Mosok Tapi suaranya apik kan. Masa? Iki saestu. Iya. Coba sik no. Aku wedi aku. Ndak. Iki sinden apa atlet? Kita baikan. Oke, sayang.
Sayang diasmu. Nyelah dilok ya Mas. Ya. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Saiki suarane niken wedok berarti sik. Isa. Iso. Gulu menjengmu ndi, Le? Iki lho. Gulu Niki Kamake. Gulu anu menjengin. dipitek. Aja banter-banter. Dek ngenane banter iso balik. Suarane wedok terus rong dino. Iki urung petok iki. Tak tirokno ya, Nduk. Iki lho, ayo. Wong teges antep narasa atimu. Wedok tenan. Tresnaku tulus roning kalbu. Ya berapa? Dia bagi. Lanang. Sanadyan Dadi lagi pitek ngene tek. Banyu sekara. Gulu menjengmu tuh, Le? Tresnaku Gila, kena. Oh, kuncinya Oke, belum menjeng. kuncinya gulu menjeng, Bang. Tetes. Ngono ya? Enggak, iya, Dok. Mana? Kalau wingi kan ayo, Dok. Lagi. Lah kok pengen ngomong sampean ae. Dadi dipitek ngono. Pitekan, Dok. yen tresno rapi pisah. Kowe malah koyo dolanan. Kok rumah saku iki. Nih, pesan kas. Wong ayu. Siang pantoro rati. Oh coba pateni. Iki kaya dolane cah cilik-cilik nuwun sewu lan jenengan patos dolanane cah cilik-cilik, Nduk. Wah adik-adikmu tukokne dolanan iki Ya, cukup. teko plembungan kae. Kaya plembungan suarane ngene iki. Asik. Iso kaya ngono ki piye? Iso golek dhuwit kok. Waduh. Asem. Iya. Ini kok tembangane iki nggih. Heeh. Ya lho ya karo wong loro, karo aku karo. Ya. Yo. Yuk. Lintang Asmara, maka tetes. Yuk. Asik. Ayo Mas Gale. Mantap karena lagi. Ayo. Yokit, Bang. Dagelane tambah cita. Legend kali ini. Onta pemilu. Yombol lah piye to, Kak? Warga masyarakat tumpang di lembean. Asik. Siang pantoro ratri. Mengkiling Sing ati kesetiaku iso duweni Ngene nyapa sok maju. marang sang tiasulaki. rasa tangan kang nimputi lintang bulan dadi saksi bebayani tatan balinsani Kayak nyeme-nyeme ketoprak. Koyo putih sapa Kayak nyeme-nyeme ketoprak. hati.
biasa. Nggih niki lho karo kula niku. Nggih. Bener gamelan ning garape jan luar biasa. Nggih. Niki kangge mbuktekke bilih tilaranipun para leluhur nadyan mung gamelan murni ning nyatanipun saged nggih garap napa-napa. Leres. Saged diongkek ngiwat diongkek nuwun sewu Mas. Napa nek? Menika wonten ibuke Nduk Niken dugi. Alhamdulillah. Yo rawuh Orang tua saya. Nggih. Ora tega karo putrane. Nggih, mboten tega. Alhamdulillah. Masa iki jenenge Bu Wiwin ya iki ta? Sanes menika namine paring asma menika sinden alah gelungane Oh, anyar. iki Bu Kesi. Gelungane anyar. Sinden. Wow. Bintang tamu tekane keri dhewe. Nggih. Mas Nggih ini niki. biasane ngoten. Nggih niki. Lah. Nduk. Anake tenan, Pak. Putranipun to. Nggih. Hati kae dhuwit. Nah, ya ngono klambine padha irenge. Nah, ya. Matur nuwun, Mbak. Ya. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Nyuwun pangapunten iki wau radi telat. Nggih, ngapunten nggih niki wau ngampil Kang Putra. Nggih mboten napa-napa, pancen kula obral nek niken iki. Kowe jane iki wong wedok iki piye anak kok diobral itu mangsa. Maksud iki ben sapa-sapa iki nimbali gelem nanggap ngono lho, Mas. Bareng namanya siapa cantik? Nggih, dipun tepangaken warga masyarakat pundi niki? Mbah. Kedung Panji nggih. Dipun tepangaken menawi kula ngagem busana ngaten niki biasane kula nyiliti, Mas. Nggih. Lah kok nyiliti? Lah nek anu wong wedok iki biasane ngarep kan nek ditambahi Nggih, lah. Nyi Kesi. bener. Nyi Brigita, Nyi Niken. Nyi Niken. Awakmu jenenge Awakmu asline Litiana, Mas. Litiana, Nek panggilane Liti. Akhirnya kan yo Nyi Liti to, Mas. Oh, nggih. Nur. Ning nek biasa-biasa hari-hari yo beda wisan. Nak hari-hari umpama anu modern. jenengku anu modern. Nah, modern sinten? Maria. Mariati ya Mariati tak piro Maria jebul Mariati Mariati total betul aja nganti wedhus mangan apel iki to bener Yo kuwi Mas Mariati. Mariati. lah kowe sing nyanyi iso kowe Yo iso. lagi lah lagune niken kaya ngene awakmu sing nyanyi piye Mariati. hae Mariati. hae Tak kira Maria jebul Mariati. hae Mariati. hae Duwe buntut ngarep. Lah kok bukan ngarep sing bener ki wae niken iki lho Billy Ellis. Mangan kabel, ya toh. Mangan kabel das kabel dipangan. Tukang sound di sini. adik Nggih. adik Liti Pripun, Mas? menika teng dalemipun bapak sinten Bapak Marwan Enje kalian Ibu Tuti. Ah. Menika termasuk pahlawan negara. Sinten? Pak Marwan nika. Loh, kok saged? Anggenipun anu suarane kok gede banget. Terah yo awakmu ki asline yo gedhe lho kok njaluk cilik. Apa to? Kaya jaman biyen Njaluk cilik yo diunjukke kaya Mbak Santirono kok. Ayo. Iki termasuk pahlawan Kok negara. bisa? Soale anu gawe tempe terus diolah didol ning gone Malaysia. Iki Upin Ipin kudu berterima kasih karo Pak Marwan, Mas. Yo nyapa tekan Berkat Pak Marwan Upin Ipin iso Tekan Upin Ipin kuwi lho. kok iso tekan Malaysia. Oh, yo iki aja ngrembug kuwi ngrembug manten iki lho, Nduk niken wis ngomong sakinah mawaddah warahmah. Mbak Fernanda kalian Mas sapa? Aja dudoi, aja Aja dudoi. dudoi. Mas tangga anu poraro Lah iya. Mbak Fernanda kalian bojone Mbak Fernanda. Asmane Mas sapa? Lah iya, Asmane sinten? asmane yo Mbak Fernanda sing wedok. Heeh, lah nek Sing lanang? kakung. Sing lanang niku garwane Mbak Fernanda. Lah iya jenenge sapa? Nyuk munyuk. Kuwi ngono anu mantune Pak Marwan. Ah, mantune Pak Marwan garwane Mbak Fernanda. Jenenge adalah Mas Niku Mariati. Kaya manut dalang kuwi lho. Mas aku kok iso Mariati ki lho nek tulisane lho. Mas sinten anu Pratama. Lah kuwi lho Mas Pratama tak omongi aku mau. Iya, iya. Mas Pratama Arhan ki kan Iya, iya. Bal-balan. Mbak Nanda kan Mas Pratama Ya. mugi-mugi iso nglampahi bebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan sing soleh lan solehah. Amin. Muga-muga sok ana reja-rejaning jaman Mas Nanda, Mbak Nanda kan Mas
Pratama. Iso nerusne. Nerusne apa? Nerusne tempene Bu Tuti. Iya. Kok tempene Bu Tuti iki lho? Maksudnya nerusne perusahaan. Perusahaan tempe iki lho. Ya sing komplit ngono lho. Lah iya. Berarti gitu. Iso go internasional. Ora mung Malaysia tok. Kene ya dikirim. Endi? Baben. Nyangane kok ya. Kono wis akeh kono. Kono wis akeh. Kuwi aja sok anu lho, kuwi enek niken lho, iki bocah sik anu lho. Iya ya. Kuwi aja lak ngomong aja neko-neko. Baben windu to, Pak? Ora ngerti to, Mas. Nyapa? Kula niki mboten sombong anu Mak Cangi. Pripun? Kula niki didapuk kalian Ibu Mentos niku keliling. Ibu Mensos. Mensos kok Mentos? Engko tekan nano-nano. Menteri Sosial iki lho. Mensos. Lah nggih niku kula niki didapuk sebagai duta AID Indonesia. Luar biasa. Duta AID Indonesia. Dados kula niku keliling seluruh Indonesia. Pas hari ini bertepatan di Magetan, Mas. Alhamdulillah setelah saya survei tadi siang, Magetan bebas dari yang namanya prostitusi dan lokalisasi. Tepuk tangan untuk Magetan. Alhamdulillah. Mergo sakniki pun lewat online dados lokalisasi niku. Senenganmu kok jebles ngono kuwi nyapa? Kok senenganmu ijo to jenengmu aplikasi. Sekitar iki tak goleki, Mas. Nembang sing apik. Ya nembang ya nembang. Mau nembang karo aku karo sapa? Selentem Lintang Asmara. Lah lah nek ngono kuwi pangananku to, Mas. Lah nek awakmu iki mulai sik cilik iki sing gedhekne sapa? Awakmu. Sing ngomong sapa tak tabukane. Ya mboke kok iso Lintang Asmara. Aku iki mung mendidik. Dhisik iki kan aku ya termasuk anu murite Bu Kesi to. Tibakno. Lu aku sering ngetutne anu dulur-dulur Madangkara iki kan wis Madangkara. Nyapa kok Madangkara? Aja mbok pedhot-pedhot. Nembang ya, Mbak? Nembang Mak Cangi. Nggih. Badhe ingkang klasik napa kreasi napa modern? Lah kula niku napa-napa saged kok. Apa ae mau? Klasik nggih saged. Nggih saged to. Lah kula niku gendeng-gendeng gedhe, gambir sawit. Wah, onang-onang. Slendro songo. Elo-elo kali bleber. Elo-elo. Serondeng gosong. Lolo. Lah iya lah aku terusane kan elo-elo. Kula niku wong Jawa niki menurut kata-kata manut tulisan sing wis tinulis ning buku utawa kitab. Lah iya, tulisane piye? Elo-elo. ELO. Iya, elo-elo. Lah gending gede kabeh, klasik kabeh. Kukur bawuk niku. Ya sik meneng nduk aja mbok rungokno. Lambemu lho. Aja mbok urun nduk aja ngono. Cucur. Sapa? Cucur. Ada Bu Kesi piye to, Jen? Lho kok nyalahke Bu Kesi? Lah sing nyatete kono kukur bawuk. Cucur tak tulisi godi. Nyiliti. Cucur bawuk. Nggih. Kuwi gending petalon sarunge wayang diwiwiti kuwi mesti muni. Wonten nggih. Cara klasik Lah biyen. iki kula anu salah catetan niku. Sampeyan apa mau? Kukur. Kleru. Kukure iki cilik sing iku nek godi lho. Apane sing gedhe? Ya kuwi lho kukure lho. Nembang sing apik, aja ngisi-ngisini. Contoh Mari harus ngono nembang karo niken neh. Nggih, anu angsal ngincipi gamelan nggih. Monggo. Sampe disemur napa dinapa? Napa langsung disemur apa digoreng? Ya goblok. Maksud iki ora gamelan terus tak pangan. Maksudnya aku tak njajal yogane ngono. Lah monggo lah pengen ledeh. Monggo sing pundirin. Apa kabeh jajali siji-siji? Iki ngerti apa ora maksud? Piye to? Iki mau Mak Cangi wis ngomong wis ngendikan. Wis cumanggakne. Iya. Aku ki kon ngopeni arek-arek. Malah alhamdulillah nggih Pak nggih. Nggih alhamdulillah mumpung tanggapan sepi diopeni. Ayo kok wenehi malah rugi lho lho. Nembang sing apik, selindro apa pelok? Anu pelok selindro. Apa iso, Nduk? Enggak kena ya, Nduk ya? Enggak kena. Pelok selindro. Lah pelok nek selindro. Selindro gak melok tapi selindro. Itu. Ya nek selentem iki. Ya iki anggotane iki dhisik. Pelok selindro selentem. Saiki bubar. Nembang apik pelok apa selindro? Plane duwe grup iki aja telu. Mesti akeh bubare. Lah iki telu ya awakmu ya. Lah telu ya ana. Delongkas yang dipecat kok. Lambemu selindro apa pelok? Aku ini rada serik nek karo weekend, Mas. Lah nyapa? Lah aku kan yo Mas yo iki dhisik iki muridku. Ning aku nek perkara percintaan iki yo ora kalah. Lah gendaanku diroyok karo Niken. Gendaan sapa?
Akbar iki lan dhisik karo aku to, Mas. Dalang Akbar nganjuk. Nganjuk iki sapa sing ora ngerti Akbar? Akbar iki pacarmu. Alah riyen kula. Masalah. Sampai mboten anu kober garing lho kalau kali Akbar. Lah, apa kurang wong Mas Akbar gantenge kaya ngono? Lah kowe raimu tak sawang kaya super tetra lho kuwi. Nika pas anu mendem nika Mas. Masa Mas Akbar kolum misalnya. Pas aku bocah kok Jadi digodhog lek ya empuk. Arep nembang apa? nembang apa? Wis omong. Anu gamelan man nggih. Iya ya. Enak ya kuwi. Enak ya iki. Jaluk. Malah jegok. Ora jegok sing nyapa jegok. Nembang apa? Malam Minggu, Mas. Iya. Malam Minggu enak. Lagu anyar to? Anyar. Pelok apa selendro? Nduk, Lagu nyapa to? Padha duwene kok sok rumah aku kok padha duwe bokong. Awakmu ketoke kok gumun. Piye? Piye? Iki asli ta? Asli to wingi mari tak anu kok sontekne kok. Lah kok blorot. Puskesmas. Pancen susu mlotrok kok, Nduk. Mau kepanasan Mas aku. Dipepe rong garing. Sih, kok padane Talane tolong dino ngembes ae udan. padane tempe ae. Ayo. Apa? Pelok apa selendro? Ya wis anu sak manut, Mas. Malam Minggu. Iki lho sinden pasrah. Ya ampun tenan kowe susui. Kowe iki apa penyanyi apa? Sing endang itu, Mas. Ya apa ya kancane dhewe to? Masno. Masno. No sapa to? Nonggek. Nonggek. Mas aku. Koso nonggek Ayo ta. Mas aku. Sing ndi to? Lagu sing piye? Single, Mas. Apa artinya? Oh, alah pelok kuwi. Kendange, Mas ya. Ya. Tak tuk dut. Tak tungtung. Tak dung dung. Tak dung-dung Solole. tak dung-dung Tambah pedot. Ase lole anu sanes nih. Wedi pulang. Sanes. Oh, berarti muridé Purnomo dalange. Ketoke nyapane lho, Mas. Nyapane ketoke ya iku menghayati. Adike Pak Soni. Kan Soni pedot kene kan anu yoyok pedot. Iya. Pedhot ndasmu ora. Ayo, tuk tak deng tuk tak tuk. Apa artinya malam Minggu Asik. bagi orang yang malam Senin Bene nduk sing sabar. mau ke pesta malam Selasa. Akhirnya nongkrong Malam Rebo. Lah iki sirah iso diklokop iki lho. Wis nduk kowe sing nyanyi kan kowe kan. ana ndase sinden kok kena diklothok. Kowe iki kebangetan. Ya ampun, lah kok sikat WC. Saiki mbakmu. Bener nek kuwi sikat WC wong iki letonge. Aku lak yo isin to. Isin nyapa? Karo Mas Akbar aku lak yo isin to. Ngene lak yo terbuka identitasku. Lah apa pas karo awakmu kae macakmu yo ngono kuwi? Ya kan anu kan pas turu to Mas Akbar. Dadi gak krasa. Wis rasa nyanyi kowe sing nyanyi ngarepe kok sing nikah sing terusne. Iya, iya. Lagune apa kan? Lagune apa? Malam Rebo. Loh, aja manut batang kae kok rumangsa aku. Lagu-lagu sing kepenak iki kan pamundutane warga masyarakat. Iki sinden malah kaya brimob to. Aja ngene. Piye? Ya, Aku malah apik weh. Nah. Aku piye aku? Dan kaya tumor. Aduh. Dus. Lah. Nak ngono kuwi piye? Kaya apa? Yaya Arjuna. Nggih. Ini kaya Puntadewa. Iya, bener. Seeling lho Yan. Seneng. Seneng awak. Lagi kene seeling ora lagi nih. Beda-beda ya. Ya. Tek redek tek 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 redek tek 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 tek. Siapke. Cek. Siapke. Pasukan masuk dalam barisan. Loh. Basiran. Aduh, aku dos. Kaya lupa di. Kok bener. Iki lho, Bah. Aja biayaan rumah. Saya jaluk dicelukke. Ya ngene kan nostalgia to. Ya. Dok, apa Dok? Lagune apa Dok? Iya. Apa? Gelo. Ya, gelo. Ya. Coba. Apa artinya malam? Ngarep kuwi sik. Ngarep direne Iya. iki. Oh iya, oke. Iya. Ayo ngomong malam. Delong. Asik. Engko lek kena tuk. Ono kowe mulai ya. Ya. Ipa.
Waduh. Bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya Sik. Telek.
Ayo ben koyo selek kan. Bersama Mayangkara. Iki lho dagang aku, Cok. Diomongi kok ngeyel. Konsepnya piye lho? Ya yo mbo lho, Kang. Ana ontran-ontran kok ngene. Ho ha. Hey, ho. Was ho. Yo. Hey. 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 Sandalku. Lagi apa? Lah nek barongan. Wis, wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sandale dalang nggo barongan. Aku mung Pas. lah. Gop, yo. Anarkis barongane. Mosok gara-gara cedak aku. Ramah. Anu sindane muni perwok ngene. Oh ya. Ben ketok api ya. Ya Mas. Pas digedhukne prok. Ngenteni kono sih. Ya main ora. Luar biasa. Kowe pengen apa ora? Ayo. Progasi. Barongan. Kowe aja kowe. Kok malah dingklik. Kowe ora muni kuwi. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku bakul aku kok, Mas. Oh. Mas iki lho muni kaya nggonku delon ora percaya delon. Sinden iso karo yoga iso kompake kaya ngene. Kompak Mas. Ojo kalah karo sak percaya. Delon kan. Kono lho enak. Kenapa? Nyapa lho. Kena telek ya. Ora apa-apa. Oh, ya eneke Wong barongan. nyambut gawe sing Lah kene Sing los sing totalitas. totalitas. Eneke barongan niken iso kuwi kok ora. Iya. Muni kabeh. Yo. Kok malah kaya ula. Kaya ula toprak. Ya. Ya. Sikil sing dhisik. Sikil sing ketengen iki lho delon. 1 2 3. Prak. Yo. Prak. Jalan. Sing tenanan to. Ora muni Dipaske. Iki kan jajal kan ngene tok. Dimakne sik disawang tenan lho. Nikeni wedoke iso lho delok. Yo. Dasku bareng kok prok iki. Ya iya. Wong apik ya ngono kuwi. Mosok kowe ra muni belas. Ya sik ta iki lho. Iya wong asli wong jaranan kuwi.
Sing tenanan to, sing tenanan. Banter to. Lagi tak endas. Sing kena endas. Yo! Hi! Luar biasa, komplit tenan cucuk Pak Marwan ini nanggap wayang sak bintang tamune. Wah iso prok tenan. Kula mboten saged to. Mboten saged prok. Belajar sinau ngono. Monggo diprok riyen, Pak. Saya tak nyelani sih ya, Cak. Nggih, monggo. Nah, kalau tak niki enten Nawala kali jenengan ben rodok leren dilut. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbah No Kulit Magetan. Injih. Untara nadi ngersakaken gending pepeling kalian lintang asmara. Kagem Kaya kecepet no. Ki Cahya Kuntadi monggo mampir nggih. Sak percil kodhok. Nggih, siap. Mbak Saipul, Pak Sun kalian Mbah Gunung. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi saking pandemen wayang kulit Mbah Gunung, Mbah Trima Pratama, Mbah Guru Suprayitna Pingkuk lan ugi Pak Sun, Pak Saipul. Nggih, Pak. Sugeng ngayahi pagelaran Mas Dalang mugi lancar gendingi manut kalih Mbah No Kulit Magetan. Nggih, Pak Rondong, nggih. Saking Pak Sun nggih. Nggih, Pak Sun. Nggih niki tenan kok. Nggih. Oh, ngoten to. Nggih. Romo. Nggih. Mas Sur Rondong. Dari Mas Arif Tanto, Nglumer Madiun minta gending tayub Sragen. Aja dipleroki versi karawitan Madangkara. Madangkara piye versine? Tambahi darbuka no, ayo. Wonten nggih. Anang apa-apa enak ini, Cak.